Mangane Raina, aku ki Mas. Apa lawe ra cocok? Turune yo randomnya hawane emosi terus. Engko gak penak awake. Tak kira aku ki masuk angin. Lah tibake. Gak nomor suwi aku rambut. Kentu Mas. Lah kentu mau piye? Mumpung aku yo ingin nih. Nek rambutmu iki warnane wis loro putih karo ireng, berarti separuh uripmu wis dikantongi ning jero kubur. Mumpung enek waktu lihatno nekmu kentu yo wis ngono ae. Dian tenan. Nah, peti. Luang tenan-tenan. Keri-kerinya rang enak. Awas yo. Tolong nek dalu hawane aja adem-adem Gusti. Soale aku nek turu ra ono sing ngeloni. Sesekali yo deloken lek enek wong lanang turu, lek bojomu turu, ilingan iku duk dulurmu, ora ana ikatan getih karo awakmu, tapi dek mati-matian ngopeni awakmu, bahagiane awakmu. Mangkane wong wedok yo lek enek wong lanang turu kuwesel ngono kuwi, gugan jangan kikuk, beno kesel hilang, beno atine bahagia, ngono lho. Tae. Nek rambutmu iki warnane wis loro putih karo ireng, berarti separuh uripmu wis dikantongi ning jero kubur. Mumpung enek waktu lihatno nekmu kentu yo wis ngono ae. Dian tenan. Nah, peti. Luang tenan-tenan. Keri-kerinya rang enak. Awas yo. Bangke. Kalian masih ingat ini gak sih? Omongane bojone wong ini iki. Kenapa ya kita nggak ketemu dari dulu aja? Nek adewe ketemu kan dhisik, nasibku wis kaya bojomu.